Mon Simon, ketua. Po. Ayo, mancing. Mancing bek anjing pancing aku. Ya weh. Nak dadine Anu ngene piye? Golek pancing dik dalan-dalan piye? yo sembarang pokoknya mancing. Kok udah ya? Iya. Ya, sik. Anu pirang? Yo. Yuk. Anjing dal. Sik, sing cari ya. Apa? Wis apa? Oh, merah. Panas barang kok. Dukun iki lah, mobil eno. Nyapa lem-leman udah nanti sakit lagi. Oh yo wis. Dal, tadi. Aku tak dua mantan CV ya. Yo, Jan, yo. Sekarang Jan. Mau tak mungkin mancing. Wis merah dal. Semua tekon. Sik, Tekon lihat jadi nang mancing. gila. Ya. Wah, wapi ya. Api kulo iki ya. Aduh, aku rat boy. Jeber Serang. Ah, ngono. Enak. Ya nah. Pancingmu kok benakno pisan? Yo no. Mancing. Sik, tak kalan-kalan kok. Infonya hari ini alamnya rendem. Gula iwak ya. Enak. Wah, awannya kowe lah iki iwak. Tandu pancing lah. Lugu ae. Loh, lha iki opo iki? Oh, mati pancing wae. Bismillah, entuk paus. Kene iki biasane wakeh wae saiki mulai surut ngene iki piye. Ya setruki wong-wong. Yesus. Wah, iwak. Entuk iwake. Wah. Masuk. Komple iki. Cek golek meh. Nun, iwak iki. Mantep kok. Wah, Plentoi. ya iya no. Pane kok naik wae. Kok wabet lah. Lha opo iki? Aku ngene iki. Aku sekali lho kok. Ale. Dul ngono lho. Aku pengen video itu lho. Kapan-kapan bintang ya. Piye? Pengen bro ya aku modele piye. Jal. Yo. Sampe tuh ben kok. Delok lah. Ya kan mangel rungu popo wenta itu urungan no. Kasut wow. Gua balik ke tepi kau.
Sila mau. Wes, aduh, opo nang. Kok ora sempak no. Sempak wong-wong itu. Ya. Satu. Baik. Astagfirullahaladzim, keblowong, piyong. Sempake sopo ki mau? Anjing lho ki sempake Pak Lek Paijo ki mau tak ucalne. Tahu mang rai untuk nggak ngoceh kok. Kowe kok ora apa-apa. Yo. Bang. Antre, jangan jauh nih. Mencari tok. Mungkin lo yo ra enak, mang. Malah aku untuk empat untuk mana? Aneh-aneh. Cek ini berapa? Rokok apa karo ngenteni Pak? Lah tuwi malah. Iya mas, monggo. Ini kita harus jalan. Oh no! Kau, alek rame. Oh, kau. Mas yo, pindah. Yo, pindah nih. Yo, kayak mau malah rantem nih. Yo, weh. Betul weh. Ini weh. Ya udah nyetrum. Tek motor kayak ngene iso gak badan pisan. Apa iki? Kembali sapa iki Dek? Udah sik Duh, gak gelem. Malah ora gelem. Kok gak gelem? Mosok ora. Oh, gelem udah sik Duh, mati nek. Sajane ora enek tak boleh ning ndi. Mosok ngarit ning ruku-ruku kono. Saya tak boleh sih. Beh. Wis cepet ning ndi. Iki goyangan iki wis cepet iki. Kene. Kopi susu rokok ceria. Ojo kesusu sepenting aku, Pak. Open sapi karek bau. Sok ben tak do. Nggih, nyenang nih cah. Kok selak dedak nyempong ngono. Iwake akeh ning ngono. Iwak apa iki? Iwak lele, iwak wader, akeh ning ngono. Ayo golek ya. Ayo gak gak strom lho iki gak beli. Iki. Wis aku tak adane sik iki ya. Kok karek ngrakit tok, Dik. Yo. Ya oke, siap. Ayo. Sik to. Tak olah sak meneh Pak. Wis apa-apa kok diliwetne. Liwetne. Ya wis, sak mongko. Apa jenenge? Aku tak golek gajah ning ndi gajah ngene lek. Oh ya wis ayo. Yo. Gak beli wis ceplok. Gak beli kita. Tak bae lagi. Yo. Sama ya. Yo. Oh, yo iki. Wah, ya anu ya. Ya, asli iki lho. Ya, iki lho. Yo.
Yo, caklongan sih. Nah, iki caklongan. Iki marahnya iki dikit ya. Iya dah. Kok kena. Nah ya, kok kena. Beh, marang engkong pek Alah, gak apa-apa iku. Penting kena. Ya. Buat ngene. Tukune aja. Ajune kene iku cakok wong lho. Ya. Ya. Motor. Iki nek motor mah kae. Win. Cicik to, sing sik gak oleh, Pak. Motore digo. Oke, siap. Ya, oke, wis mulai. Ini kamu nyopo oleh limbah. Ayo. Ya tapi iki Pak ya ora patek enek iki. Ayo. Jadi iki pas dinone iki mah. Piye dibengi arakmu iki segala acara karo sapa? Acara karo apa? Karo Bang Kopler iki. Mau bengi. Jelas. Wes tak demi apik. Soale iso nyeglek ngono kae. No. Opo? Kok kene? Rondo ku anu pertama jarene. Rondo nak telu ta? Heeh. Piye mending ka? Mending jae. Kok bengi pon anu aku janji. Iya wis, kok bengi ya. Wah. Bar dikai tata bendangane mendem kok ndak anyang-anyangan ah. Wah, iya. Piye iki? Wah. Anyang-anyangan iki. Bes.
Enak ngene. Udan iki. Udan. Lah ya. Masuk udan. Padahal tak aja apa iki? Mendiri tuh wadah Lah ya. Masuk udan. lho cek ini piye ketemu. Oh, bajingan ku nang sing nguyuh. Woi, wene sapa kowe? Woi. Bahan ngomongnya terus ngene boyong-boyongi. Tapi tak emang. Lah iya. Kok menang tuwek nyetrum ndak kok duyuhi piye wis. Oh, petu tak bakar kangku. Lah iya. Ya. Ya oke, siap. Terus nih nak nyetrum. Motor aja wis maling wong. Aduh. Ayo. Ya. Malik. Iki senene. Lah yo. Lah senene mak iki kok. Ya senene mak iki dhewe.